bersama dengan Semar Mulyo. Nopo angsal kula taken pinten niki calangane pinten enggen malam pitu sapar nopo tase lodang tase Mas Bogyo menawi lodang nopo angsal kula salah sakit mawon Mas menawi purun lampok kula papat sisan sakit mawon Mas waton rame kok dalan jo kuwatir dik nadyan tiyang blandongan pripun Mas bukel niki boten nate sambrakan sing penting bisa mapak siket Semar Mulyo lho iki tuti bogel wati cayu Mas Bogyo monggo Pak joget Pak monggo joget monggo Mas Bagong juragan iki gondrong yang punya Grand Leg ayo sinden nopo angsal kula taken napa Mas pinten niki calangane pinten enggen malam pitu sapar nopo tase lodang tase Mas Bogyo menawi lodang nopo angsal kula salah mangket mawon Mas kula nembe nane cayu bulan niki calangan boten bladekan nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papak napa kula budal dhewe iya menawi purun lampok kula mapak sisan sakit mawon Mas wonten rame kok dalan joku water dik nadyan tiyang blandongan bukel niki boten nate sobrakan Mangkeri Mas ampun lali panjere piro-piro waton ana taline Mas joku water dik pira to bayarane asing penting bisa mapak iya sampai sahabat Jimin pemanemu Pak Haji itu gimana? ayo Dek Puput Mbak Puput maju spesial Pak Haji itu gimana?
tansah eling nadyan abdoh rasaku tansah sumandhing spesial Pak Haji Tugiman. Yo. Pak Haji Min, Pak Haji Parjo, Pak Haji Tresno, Pak Haji Bagong. Mono Jopai 100 ini barokah. Mriki napa mriku? Mriku. Ayo, Nduk. Ayo Mas mriki. Mas
Mas No, Mas Ri, Mas Jumali ditanjake saka kali terus mriki. Ayo Mas Didi teater mriki di depan panggung. Semar Mulya Campur Sari ya Nduk ya, luar biasa. Ora ono lerene. Monggo ayo mriki. Manis sedih Nimas pancen manis tambah manis yen Nimas ora lampir yen wis manismu kumpul madu saya bisa runtuhke jantungku. Kita njaluk diparani yo, ayo deh. Gawan bayi. Ora aku sinsap. Wis kapok, Nduk. Kino, monggo dikayake acarane Mas Mul. Iris-iris aduh bulane Jawa ati-ati masa manis dasare prasaja. Bapak Paino yang ngersake lagu napa monggo. Ora, watake Mas No ki apik, seneng nyawer, seneng berbagi. Nggih, makarya sarengkali Semar Mulya Campur Sari. Ingkang dipun patikan ini menyebut Bapak Sis. Audionya apa, Nduk? Audionya Raja Wali. Raja Wali. Sak jose, Nduk. Monggo saya belajar Bapak Mul dan Ibu uga keluarga besarnya. Manis niken pancen manis tambah manis yen niken ora lamis mesem manismu ngumpul madu saya bisa aja Nduk. Monggo Mas Didi mana ini? Kembang pati aduh dek di ronce-ronce setengah teater jangan karo, monggo Bapak Didi. Diiris-iris aduh dek gulane Jawa siramu manis dasare prasaja. Lagune apa meneh Mas? Ayo, ngomong teng mriki. Mas Didi ayo monggo, jangan korone diaturke. Mas Sarkali pundi? Nah ini Soebul Hajat ini. Mas Sarkali mana Mas Didi? Nanti masih ada Mas Jumali deh. Spesial untuk Mas Didi, panitia. Saiki pancen kangen rapi
kata gue ya perukun Lanya wiji Mas Didi Masuk Duk Sama Yo Betek kelingan ini Mas Didi Biar koso saiki mulia Duk Monggo Mas Didi rezeki ono sing marini mulane nduk kowe aja lali kepio mring ngersane Gusti asik Mas no lagune apa Pak Jumali Lintang Asmara yeah siap satu kali lagi sampai Mas Didi berdiri tuh jangan koro ayo ayo Mas Dodo koncone bal-balan oleh Mas Mul say masih spesial untuk Suragane Singgi saking Kota Bumi Mas Didi oke subhanallah Mas Trianto berkah barokah nggih Bandung Mas Dodo satu kali lagi Mas Panji mangga saiki katon Edi Penny seragen iki Nduk pembangunan kutha Sragen asri dalan katon Edi Penny masyarakat Nagoya baru Lanya wiji asik Mas Panji lagunya apa ayo Lintang Asmara oke kita juga kasih Lintang Asmara Mas Bogel Mas Bogel satu personel ada ayo Yati, Tutik, Melani atau siapa ayo apa Puput ayo Mbak Puput Lintang Asmara kancane niki ini Mas prihatin perih bukti batin asik mangga rezeki ono sing maringi mulane nduk kowe aja lali bekti ayo mring ngersane Gusti asik tidak terlibat ya saya terus melihat Nduk sasan orang beda basan hari basan tangan saiki bisa Lintang Asmara luar biasa Nduk Pak Jumali kemarin beksa nih ayo yang punya lagu langsung tinggi midi ini sudah jam 9:30 lewat ya siang Bantoro asik setiambu amung adueni marangsang yosulah leboke Nduk Put asik tarik monggo wabil khusus pada keluarga besar
besar Komul sekalian ibu, juga tentunya kerabat-kerabatnya kalau mau ikut Derek Suko Parisuko mesti tanggapnya Semar Mulyo di monggo. Masih ada waktu, monggo. Asik. Mas Jumali, ayo. Senadyan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal sirna. Spesialnya Mas Jumali dari Gondrong. Semar Mulyo lagi. Ye mangke dimit beli buka plaske lewong ye. Haji Tukiman, Mario kersake lagu nopo monggo. Ngomong nuansa seragenan iki nggih. Campur Sari. Masuk Pak Jumali. Monggo Mas No lagunya apa meneh? Nah ini biar jelas roge gunung ya. Siap. Siap. Mas Bokil, Mas No roge gunung. Asik asik. Asik asik. Yeah.
RT nggih. Cah cilik ke RT ya. Lah nggih, wah, jangan salah. Mel, kok Mel. Kok neng atiku jerone sing ana jerone Mel yang iki wae. Ah iya lho. Nduk Put, Dalam Mas Non ngersake Ronggeng gunung. ronggeng gunung. Ronggeng Gunung. Wah, siap. Nggih. Sabdo Pandita Ratu. Seliramu dadi oleh kisahku. Ronggeng Gunung. Ayo Dek Yati maju. Yati dibantu Yati ya. Mbak Yati. Ya ora apa-apa. Ini Mas ben ngaso. Burung balik iki Mas Bokel. Spesial kanggo Mas No. Mas No saking Gondrong. Sing duwe grenek. Gondrong bergoyang. Lencer kuning redeke memikireng kulite ronggeng ayu esem pahit matu gelang kalung Mas No sak selae tak tak tuh gapat ronggeng gunung akan biasa luwes marah ati masih bersama Mas No ya. Nggih surakane saking Gondrong. Nah, ketapang. Semar Mulya lagi. Monggo Mas Bel, mungkin ada keluarga besarnya. Mas Bel, Mbak Suti, ada keluarga besarnya yang mau ikut joget, monggo. Pengantinnya monggo. Lencer kuning redeke memikireng kulite ronggeng ayu esem pahit matu gelang kalung sak selae tak tuwek dah tak tuh wah bapak ronggeng marah ati Semar Mulya lagi. Ayo bos. Iya iya. Iya iya. Ibu, nyonya kasih karyawannya Om Leo aja. Hari ini nggih. Karyawannya Om Leo aja. Semar Mulya. Asik. Mas Sri lagunya apa mungkin? Mas Dodo. Pak Li sampai Pak Li. Telingsingan biasanya. Ser. Ser. Iya iya iya. So so. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wangi. Nawangi sing tak impi-impi. Ade wayahe. Aku ora bisa
seko Masuk monggo. sliramu sing tak tresno Pengendang handal bogel. kerane wong liya aku wis kebacut tresno ning nyatane mung gawe lara sini seraginan enggak berlaku. Bosarwo ngersakaken lagu Lingsir Wengi nggih. Oh, spesialnya untuk siapa tadi lupa. Bosarwo nggih, aduh. Lingsir Wengi. Pun gugur Mas Didi nggih. Nggih. Nanti diatur nggih. Nggih, mangke diatur ke Lingsir Wengi. Satu kukuh lagi. Untuk Nyonya Dian. Wong ayu sing tak tresnani sing tak impi-impi Jos. aku ora bakal lali omong sliramu pepujan ing ati Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku. apa iya tanduk Rina wengi tansah kentu-antu ngarep mas sokapan balimu. monggo Bapak Haji sliramu sing tak tresno karane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara Pripun Mas? Bablaskeun napa niki Mas Tre? Pengendang anyar gak iso ngepos. Seduk. Nanti ditutup Lingsir Wengi minangkene pamdu Oke. saking Bapak Sarwo. Lah engko gek awake dhewe rono, Nduk. Oke. Yuk, Lingsir Wengi langsung. Ditutup sik. Sliramu teko tinggal aku kaya tanpa dosa atiku karena Gustiku Lingsir Wengi. nyawa ngapura Samarwaya. Ya iyo, ya iyo. Makasih Mas Gogong. Dewi kakak
Jum. Oh jih, sembah nuwun Pak Jum. Nggih. Sembah nuwun, Pak Jum. Ya Nduk karo rono Nduk. Oke. Rina wengi Sembah nuwun, Bunda. Ade Jum. Nuwun nggih, Pak. Tak kancanane Mas. Semar Mulya campur sarinya Indonesia ya Dok. Dengan dipimpin Doposis Makarya Serengga Audio Sound System. Apa? Mas Tresno sing duwe. Oh sing duweni aku. Raja Wali. Raja Wali luar biasa. Malih jumeneng. Spesial buat bapak-bapakku tercinta. Saya dari yang ada pagi di lab samping loh, ini. bersani Kalau cakilannya boleh Mas gabung sini Bukit. loh jogetnya loh. Rene toh. Kapan Ayo, Dok. meneh loh? Udah ada ketek pinggir. Yen liwat aku kelingan. Gubuk naik. Asik. Biyen tak golek. Iya iya iyo, iya iya iyo. Ning kejaga Kebak tulisan warna abang. warna abang tondo isin prawan. Melani iki wis ora perawan ya Mas. Gubuk asmara biyen kae tak go andem tresno tanpa malah tanpa kuasa bon abadi ketaman asmara. Bubuk kae awiwe tabiye. Tumeka saiki. Bubuk kae wayang wengi. Asik monggo. Gabung lagi Bu Luar Haji. biasa, Bu Suti. Siap. Lah kok pas arisan ya Bu Haji? Soibul Imas Hajat. maju. Monggo Mangga. Bapak Suwardi saking Mengke Dimitri dilanjutkan apa Ibu? Mas Bapak? Dinas. Monggo. Mbak Dina ya sing Digayake, tadi. monggo. Nggih, ya ora apa-apa tak kancane. Nggih nggih. Ayo Mbak Imas. Sajroning ati ketaan luntur saya merati. Ayo keluarga besar dari Ibu Suti dan Mas Pul, monggo. Gubuk asmara. Lagunya apa Mbak? Apa? Mbak Plasien apa? Lali janji nih. Nggih, loro ati loro. Aku ditagih meneh lho tadi sing tak cariin no. Lali janji nih. Oh nggih, siap. Iki Pak. Masuk. Yen liwat Aku kelingan. Gubuk Biyen tak golek. iya iyo, iya iya iyo. Neng cagak kebak tulisan Warna warna abang tondo isin prawan. Subhanun. Wajib. Senenge hubung Asik. Terus Mas Landa dibablaske lali janjine nggih. Monggo Baji. Asik. Sebanun Pak
Yuti nggih berkah barokah. Amin. Lho temen Bu. Terus keri. Catetan sajroning ati katan luntur saya merati. Monggo Mas Pur, keluarga besarnya monggo. Dan nanti pasukan batik nggih mengke direkeng nggih pas acara-acara akhir. Monggo Ibu Siti. Lali janjine. Ning gubuk Maksa basi nggih lali janjine. Ya mungkin di paske kali Mbak Melani. Monggo mriki Mas Mul. Subhanallah. Monggo. Monggo Pak Haji. Luar biasa pokoknya. Apa itu Mas Gel? Dino minggu sing tak tunggu. Sebanun saya belajar Mas Bel. HP-nya rusak ya Mas? Nggih kados. Mas Budi lagunya apa meneh? Bapak Hajat lagunipun apa? Nggih. Lho malah sampun. Siap. Janjane. Janjane kowe ning endi? Dah ibu malah ditinggal bapake. Janjane. Loro ati loro, loro ati loro. Ora penyanyi lho Bu. Penyanyinya apik-apik dino niki. Kurang Mas, malah kebagusan. Kurang ngopo aku iki nggone Ning nyatane, ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambah. lebokke Mas Didi. Mripat iki ora bisa tangen.
bojone monggo basi mulai basi semilio pilih aku apa dheweke wis semilio dadi bojoku apa bojone bola bali gawe kelan ning rasa rasa tresno sliramu rapi sanjata asik Sembah nuwun Mas Budi.